Oke, serampat. Yo. Iki mesti Mbak Arti ini non mesti viral, mesti viral nih. Jelas no. Pisan kas. Yo viral tenan iki. Mas bokek kesempatan mergo bojone. Jan. Mergo bojone ra melu. Jos. Jos. Setiane kelakon bayeme kuning kuning ayeme pinuju nyanding kotek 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 ya mas ya mas pelarak disampirke mae cedak mong Iki mesti viral tenan nih. Lagi kok gendeng kok otek-otek topan. Iya. Saire iki selakangane Yudi Arti.
Moga. Moga, moga, moga. Duete karo Patik, ayo cuman dong manis pramugari karo Waranggono. Manis di kowe pancen manis, tanpa manis yen ora seneng lamis, yen mese manise ngungkuli madu kaya bisa ngrentok ke jantung. Lo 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 ya ya oyer apa iya? Pak Cari Tunggur, Pak Sunar. Pak Sunar. Perawan tua, Mas. Lagu wajib. Oh,
seprapat gawe bimba. Apa gelap tak jauh repa baraknya kulang niki sindir tua umur kulang patah puluh lima napa meten ketemung demi muri. Terima kasih. Barang maton najan sira wis dadi prawan tuwa aku gelem bocah nandur kelo ora nyana ora ngira. Sia-sia lho Pak Sekdes kula. Yo yo. 50.000. Iya Kakak. Wih. Ayo ayo. Soneng pinggir ngendiro alirap derap nyusi sesoro ya ya anglia numpak prau layang ek dino minggu ke pariwisata elon rame wes nanya ya banyu pina
terima kasih. Kami persilahkan duduk kembali. Kami persilahkan duduk kembali. Putra priyo jayawang korena kancane dewe siap 86 pokoknya kalau ini manuk ya yeah. Halo Jatilaras. Halo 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 sawang galing mandapi pun tali terus noser sawang yeah. Galing tali terus noser apa? Sur iki yo gak ser yang beksa wonten si cewetan rodok mundur ben aja cedak-cedak kak dalmo barang kilo lah iya. Thank you.
Bogo, Mbak Yu. Lidang, lidang. Sambulah campur tajam kambang. Terno yo Yul Yuli apa sulit yo yo boe Carla sulit apa Yuli yo monggo tekan pati matur nuwun dan sapa kuwi yo panengen sadet audio alate yo lulut ra oleh balur ra doyan dong ayo sapa golek kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone aku wis kagum tresno kalau iso yen aku lakon melu duweni ada gula, ada semut, tulung rondo pada dirambut. Hey! Sumpah neng batik, yang pulau situ tinggalin. Tengah-tengah orang bakal boleh wow. Ganti. Yo,
senajan tilas tak teni Mbak Lurah aku wis adong tresno nalangsa rasane yen aku ra klakon melu duwe gini wajib dulurku kambingan ben joget engko terus lagu ayo aja omong e rada capek rupane abang barang jeng ya petregane lara apa wi tos ngepos eh ngepos iki nek cara dek biyen nek cara dek biyen ngepos ngene iki eneng bir teko biasane ngono nek dhisik lho ya nek saiki ya ora numpak becak medhot mediyun krasa menak ora gelem medhot thank you.
Kang Gandhi kok. Ya Mas. Ya Mas. Tulis. Ayo takepan orek-orek. Mike digowo iki. Ngombe, ngombe. Ngombe, ngombe. None, none. Iya, iya, makasih. Ayo. Ngombe. Ngombe, ngombe. Ngombe. Ayo, Lis, cakepane orek-orek. Amin. Iya. Mesti iki aja dudu. Suwek dadi pitu wong wis suwek ra duwe untung. Halo terus. Ya Mas. Suwek bos nenek. Bos neh manut Kang Sadirin kudu manut Mbah No numpak becak numpak becak neh iki medune seragen krasa menak ora gelem leret opo opo ya Mas ya Mas yo walo Kang Gandhi ya. Dalam ana kuplok tumumpang dingklet di sawang dengklo tiba ing lirik ya oleh cakepan anyar iki yo di tersih pisan malih Kang Sadirin nyuwun walang genggek monggo aturke eh walang genggek heeh walang genggek iki rek monggo pian walang keke saniki walang genggek Sadirin pun nggih menak walang genggek. Tau kuwi Yuli. Ayo jumeneng nok. Yuli Yuli. Yuli Yuli. Thank you.
rong rambahan kok di majudi asik. Production video shooting ya profesional. Silakan, yeah, pakai giliranipun Nasikin, yeah, Pak Nasikin, yeah, berikut Tata Rias Bobot Nasikin, Galaxy Production. Nih niki jam rolas tepat leren sih, 10 menit, 10 menit, yeah.